Rumah sound system ini harus metu-metu jadi boleh gini sih ini harus mau cetek nih bro bayarnya gini ya kakek wong minggu sapi mik syukur burung tukang isor biasanya neng gugur neng isor ayo bisa neng kita beli rata kok roh toko itu lho baru sini lho ramu ini lho batu minta yuk orang makan burung lho mas monitornya bukan ya mesti cetek nih kalau orang dibuka halo woi iya penonton ini kalau kok ya rono oh jenenge wong anyar lah wong dudu daklan wayang tidak wayang kulit sering salah kira napa aku pak Wirun saya ngomong yang kaget loh ngomong yang kaget ini sopo ya halo iya wong dudu dagelan wayang kok kon diajak merindi tidak dagang wayang sing salah kadir apa kirun salahne aku sing salah awakmu sing bener yo ku serasa njaluk apa coba kalian nonton kalian ngomongmu sithik tapi enak karo kalian awakmu sing bener aku sing salah iya berarti nek ora njaluk apa-apa ngono ya Run ya ya Pak titip niki Pak lha apa aku tak boleh mulai awang gue tuntut aku kasih jone ngono pulang sama mobil boleh wong tuwek nekat angel piye boleh wong tuwek nekat ngabisin angel menyek nuwek nopo angel macammu aku tuwek iki jenenge gak tuwek Dik kelebihan umur krungu ora tuwa ning kelebihan umur iki rong tuwek apa nek wis tuwek mesti diunduk kadang-kadang gak diunduh Dik wis dipangan codot Dik Manjure nong dalange sapa tak sapa niki ya mungkin ngebutulnya berapa gak enak aku lak wong anyar kok ini Badalang setan sampeyan Doro boso aku boso iki iso aku paringasmu setan sampeyan kok setan sih dia loh Doro boso iku boso aku basa Madura kalau mau tambahno ta coba iku sing bener iki Pak Dalang nggih Pak Dalang namine sinten setan apa sinten iku ibuku ibuku iku jenenge sinten sinten iki karo sapa ngono lho oh sinten iku wis diganti sapa sapa sing ganti ngomong aku nek ganti-ganti ngene lho anake kok sapa sinten iku jenenge mbokku kok diganti sapa ngene lho kok sapa anake mbok sapa sapa jalu warane apa nek piye Ponorogo rek dereng opo sampean sampean jenenge setan iki piye ya diwalek kowe dadi kono jawab aku diarani setan lah kowe murono
Pak dalam namine setan. Oh, nek ngono aku salah ya. Salah iki Pak dalang ngapunten nggih. Nggih. Paring asma Setan. sing muni darake dhewe. Muni setan iki. Awi narane kowe. Oh, mulai nak melok-melok mriki nggih. Oh nggih, niki silaturahmi. Yen asmane sapa? Dalange saking kowe metu mau kira Seru aku wis seru jadi kene. rupamu ya diesel. Aku boleh mati. Sokti. Lah mikmu yo matek ngono. Pak sampean lah aku seru jenenge seru. Jenenge sapa? Pak Bayu. Ngawur itu. Loh, Tuwek keperuh. Apalagi Bayu. Siapa ini kok Mas Bayu ae? Bayu ae. Lah sapa maneh? Iki Bayu, iki duduk Bayu. Iki Guretno. Oh, ngerti aku deh. Sapa? Mas Gerindro. Mas Gerindro. Pancen dilatih ke beda kali Jawa lho. Guretno. Oh. Guretno. Ya, ya. Itu Red. No. Gerindro. Kok Madura angel ngomong Gerindro iku gak iso. Lah itu. Eh, Bagus. iki keperucut. Apa ciri kasih ngono? Loh, Apa yang ngono? iki wis ciri kace wong Madura yo ngene. Corne jono ulan ini. apa kuwi? Padha ngecek-ngecek ini aja mesti. Aku mulai mesti. Kowe nggone apa? Lah wong sarwejane ulane. Lho iki paribasan. Karepe ya apa? Oh goleki ulane apa rene? Karepe ya apa? Sormejo no ulane. Terus Yo kelo wis carane Masuk. Kiri wanci woni gawa mate. ya karepmu. Modal ya karepmu, modal karepmu. Wis gantine Niku gantine kabel, Pak. Nah, sing setunggal Mas Kadir, yang setunggal sinten kula dari tepung mriki. Niki. Nggih. Niki. Nggih. Ampun dikenal sampe sapa. Nggih. Mboten bisa kenal. Mungkin nek kula dudune sampean wedi. Wedi apa kok? Mas apa? Iki dudune gak jadi. Dudunan jenenge. Lho kadung kok kene lho. Tak kandhane ya. Apa, Mas? Bocewu. Iya. Niki dagelan sak donya jenenge niku paling aneh. Apa? Niki jenenge Cak Bekecot. Wong dagel semen. Nek taran. Wong dagel kok jenenge Bekecot ya gak iso terkenal wis. Kok ngiler ae. Iki jenenge 02. Bekecot. Lha kok gaweane nemplek ning wit gedang. Gak iso ning dina Gak iso nanti. Nek sampean roro bekecot kok. Apa? Istimewane apa? Iki miwale bekecot iki nek pas mlaku diwalik. Apa iso mlaku diwalik lho? Iya, aku diwalik bekecot pas mlaku. Walik. Terus, pikir aku tuh kok gini. Kok gak jelas ngomongnya apa maksudnya? Maksudnya apa? Apa? Saya ngerti jelas. Iki alon-alon. Alon-alon. Banyak iki kok ben nulis mikir. Sing teko ben mikir wong wedok. Ini humor kelas tinggi. Iya. Iya. Karun Bekecot mlaku. aku. Diwalik. Teker diwalik. Bentuke padha. Ngomongnya ya kok aku Mas Guretno mulih mesti golek bekecot. Hiburan. Oh, apa ya mau bedane nek kowe ora iso muni. Nek bekecot kan muni. Ini piye? Coba Nek diwalik. coba. Rupanya koyok bekecot. Ya. Api rupane. Nek bekecot diwalik ya. Ojo mbok serane anu khusus iku kanggo dudo. Nek gak dudo ndak gelem. Ucapan. Tak sambut. Ucapan Tuhan Prabu, Mas Kadir, Mas Becak. Iki nek Ponorogo. Dadi dudune Madura, Iya, Dik. dudune Jakarta. Iya, Dik. Omongane ditata. Iki basane beda.
iso Kene iki lah piye to? Jajan eling warung darah warung. Ah, dua ciri khas dewe-dewe. Ngerti ya, buat tak perlu jeruk Hmm. Karo kulo. iya mulane kapan-kapan sama dia berarti agaknya kalau gue Yo yo. Ngerti ya. Kok sampe aku jadi ngoroto. nah dawet jabuk suwoker dawet jabuk ponorogo Run, apa milih cangkemmu ini. kok iso to Cangkemmu sing apike tak dileke ngomong. Farmejo nek ulan Mejo no ulan. ojo kelo wis nah ciriwan Ciriwan ki woli-woli ke wong ade. mudar karepmu Yo mutaro dhewe. sing ngundang Wis bener-bener ngakon niku. sing undangan anu Ini mumpung ketemu karo warga Prambanan. Sambut aku. sabut pun sabut ini tiga jam menjadi Ayo maca ndak oleh. but Sambut. Iki aku tak ngomong to. wego sambutan rono wae Yo. rono wae Ah, sing fokus kuwi opo? ngadep sing jasa liren iku sing gawe duwe Ketua panitia Pak Joko Pak Joko Wijayanto. Wijayanto karepe piye ta Bose kuwi bose. Sampeyan sing nggawa duit. Tekok ngono to. Sampeyan mengki liwat pundi? ada apa Liwat lor. Liwat pundi? Lor. Arep Arep iki tak ngomong dhisik. Ah. Aku iso. Nek boso-boso iso. Aku tau melok ludruk. Ludruk iku nek kene suwi ya. suwe Lu aku tahu. Baik bakal kone baru suruh menggolo. Iya. Iya toh. Tapi nek soal boso ya apa ngomong. Nah, biyen aku nak ngene iki. Yo nak semroto. Terus unggul. apa kah dia malah sing nabrak ae kegebekmu gejot apa Ngomong aja banter-banter awakmu. lah Irungmu iku cilik. Mau nek mencolok iki. Nah. Nek aku dawa. irungmu dawa wong irung ke Arab berdua nek kalau wong pesek ngene iki umure dawa ambakane irit Iku gak irit. apa Lah wong masih metune ya sithik-sithik. Para rawuh ingkang minulya. Jan mau tak kena kinira. kopi atur biar Pak Gurendra sapa ngomong. Jan mau tak kena kinira. gu Hu, red rit. no Oh, Guren. No. guret no Guren. Bro. guret si bener nih yang maju gu red Rit. dro Bro. guret dro Wis ngomong dhewe. Wong arepe para rawuh ingkang minulya. Bosone kaya basa ngoprak. Loh, aku dede. Gandeng kawenyakan boten nyekapi. Pramila karcis ingkang sampun kapundhut kaasta kundur kangge mresani benjing-benjing dalu. ini gak lucu keteraudan gak main ya ta kalau ngomong guyu itu lucu Lapal kuyo iku tok. kui pengumuman koprak gak sedo main kae lucu gak sedo main Lah iku aku apal karcis kaasta kundur kangge mresani benjing-benjing dalu. Kanthi lempan-lempan warok sura menggoro. Mak kono ade. warok suro menggolo boy kadir sinten ikan kadir mbokmu jenenge sinten Tak ganti. ya ganti bahasa Indonesia oleh Tetap Jawa Jawa. jojok tak getak Para rawuh ingkang minulya. Gandeng. lek wing Lali dah, wis kapal lo mau. ngono kok jaluk KTA ayo Para rawuh Ngomong nek artisnya to iki. Gak. Para rawuh ingkang minulya.
mugi andadosaken kaudingan panjenengan. Iya, apik. Lho iki kelas atas. Iya. Kelas dhuwur dalang ndak iso ya. Ya. Ngaji ora. Mugi andadosaken kaudingan panjenengan sedaya. Mbok pilih. Iso. Ereng. Wis apalane ilang. Mbok pilih. Aduh, jago loh. Jago napa nek mengenai mbok pilih. Syukur kuwi apalane. Apa? Iya toh? Mbok pilih. Lho, Mbok pilih. balik neh. Lampahipun dalu menika. Suro menggolo. Balik kowe. Didisi karcis ingkang Lara apa to? Karcis. Ruwak nyanyi. ayo Ayo. nyanyi ya. Ayo ana musiknya ana. Mumpung musiknya ana Mas Gadir. Mas Bekicot. Tak begitu ki lho nyanyi sih. Yo iki musik lo. Kamu ya awakmu karo Kirun nek ngerti aku nyanyi kowe minder. Nyesakno. Awakmu mesti gak wani nyanyi. Tuh bener iki. Mosok. Loh, rungokno to suaraku. Iya. Wah, suara kok apik. Suara bejan. Anjan. Wes, nek Deni kanan wis lewat kono Deni kanan. Lagi Kadir cuk nang. Ayo. Dah kilan anyar kok dicuk-cukno. Wis. Pak, Ya. sampeyan mesti liwat pundi? Kula mau dicuk-cukno. Gede sing duwe ta itu. Apa? Dikira gapura. Yo. Keris ana payung. Gus Heri lungguh ning kono. Gus Heri. Gus Heri. Gus, Gus. ente nopo jenengan ndelik ten mriku? Bedine kula jadi duit. Pakai sampean liwat pundi, Gus? Kabeh nang lewat. Nggak jelas kabeh. Kan yudo itu guading, gede apa Gus Heri. Iya, apa itu apa? Gading. Aduh, yudo. Heeh. Gus kula sampean kei gajah iki mau. Apa nek pengen gawa gajah ya Gus Heri gono kowe. Oke ya kaya gajah. Nek lemu ngono kuwi traline cilik. Nenyek, odi ojo ngono ta. Nyanyi. Pak Gadir. Nun, Sampeyan mengki liwat pundi? Pak Gurindra. Gerindra. Guritno. Ora kesabdo Mbak Mira diceluk dalam Gurindra tenan. Aduh deh. Kulo iki seneng. Kuwi anu dalang kuwi anu pilih kasih. Oh, Pilih kasih apa? Sing dijak bangsane mondol. Kok anu kok petul. Dagelan kuwi iso kritik kamu. Awake gak mungkin. Ora mungkin. Bukan masalah gak mungkin, Bro. Separo. Gak kuat bayar. Nek jo kritik jo kluthuk ya. Wani lagi. Kalah mikir. Lagi jo ngadir karo jo kirun karo beketrot iki angel iki. Angel dolane. Yo angel mlakune merambat-merambat. Awake dhewe wis tekan Madiun. Yo. Dek sing tekan pasar Ponorogo kene. Tapi ora apa-apa, sing penting diwarik. Sing penting Bareng cowane kene iki. Gini ya. Soal nyanyi tak serana awakmu. Soalnya aku ono pertemuan di Pertemuan pertemuan karo Gerindra. Aku Anu, penyanyine loro langsung. Oke. Ini lho. Oh, mantap tadi. Berarti Mantap ya, Pak. Ini. Ayo Guri sama Gerindra karo. Ya. halo penyanyi nih. Awakmu sing MC. Musik siap. Oh iya. Mas, iring ono Mas. Iring. Makatin alosian. Disiap. Siar nih. Siap ya. Alona. Maju. Maju. Kowe iki maju. Maju. Cari ini alon-alon. Iki wis alon-alon di sini. Oh, ada bikin berunding.
Bekecot. Kamerun. Ya kamu ngono serakir ki ada dagelan Kamerun. Ya aku kira dagelan. Hadir yang sebagai MC. Yo. Ya. MC Nono. Hadirin sekalian, saya tampilnya Tampilkan. apa? Tampilkan. Kita jadi wis tak apal no, ora litir lho jek. Wis tuwek kundi. Kita sambut. Kita sambut bocah bodoh tuh. Kita sambut penyanyi. Ini penyanyi ini rondo perawan. Oh, tekon. Saiki wis udah. Pokoknya tak kelur kabeh mari. Kene dek, kumpul kene dek. Kumpul kok. Kumpul. Ayo, kene wis kumpul. Awakmu aku kok kono. Aku. Tekan dia aku. Ya, cepat. Wis cukup. Musik, yuk. Ayo musik. Horor. Apa tadi? Wis serem metu. Nek Kok apa iki ditakui? nek kok cara dadi setan metune ngene iki berarti setan sing patine kabotan nomor wae. Wis ngono kuwi. Betul Mbak Kadir. Terus Mbok menawa tiga sangu Mbok nyedak. ngomong apa? Ngomong apa? Lu sangu kenangan. Kowe nek Pak Joko dak ono. Jadi mobil Kok tidak jalui Pak Joko sampean metu Gus Dari yo ka ono. Oh dile ning ngarepe garune gapura. Wah, Anu rundingan karo Pak Joko gitu. Iya. Wong telu iku tambahi piro? kula Awakmu tenang. apa gunung tenang? Lho bener Pak, kaya Joko Tarub didampingi widodari. Nah, widodarine loro iki punya Joko Tarub iki guritno dalane. Sing dadi Joko Tarub. Sip. Nah, iki widodari kok iso didampingi batang. Udah enak. Melo aku kuri dulu ya. Nyambung. Leblek kali ngono. Salahku sampeyan iki kok Kenapa aku baru nang batang? bukan pengen. Sing batang Aku ora ngelali batang. apa? Widodari ya ta. Anu dampingi Mas Bambang. Kok batang? Kero. Iki kene widodari. Pak, Mas Bambang. Pak. Oh, rumono iki. Apa? Batang. Berarti wong-wong iki nyekseni. Lain itu. Sing kok gak aku tok. Ning dinggone widodari niku sing dapat mesti dewa. Nah, ora kok. Ali Bobo kalian batari ini pesan bang bakoro-koro. Ibu Kita koro-koro iku apa? Dewa koro-koro. wong ngerti nek Koro-koro iku Banaspati. iki jan ra ngerti wayang blas. Lah gak ngerti piye wayang kok gak ngerti takono siji-siji. Lho, mosok Lha iki kalau sing ngadeg iku gunung. dikira gunung. Sing kaloro sapa? Ada sing loro iku. Ah kene iki. Iku sing sebelah kene yo gunung mana. Sing kuwi landhep dalane Iki. Sing di takono. Iki. Alah, sing iku gak ono sing arep lembok. Iku mboke lembok sing iki. malah Diwalik. Lah iya biyen iku dhek iki guru saiki temu. Ya, kenalan. Nuwun sewu, Mbak.
Apa Kulo niki nek jedek wong wedok mesti cerita nesu. Untung selamat lho. Kulo niki wonge nyanyok. Awean sih. sakso Sakso sok wae ora. Sok duwe sok ora. kok akeh orane Makane oleh takon jenenge salaman sik to hati-hati nduk ali-alimu gelammu hati-hati salaman ya asal kecopet ngono lho. gelammu ali-ali Wah, niki cicine Mas Nopo mboten. Mari kebiasaanku Mas. Mun sewu salaman Oh piye? iya. Rul apa Kenapa? Iki bocah iki ning omah biasa ngulek sambel kasar. Tangan nih sing sitok sing sitok. Rul, piye tanane ini tambah nemen kuat. Sampeyan mau nek telek tembuli iki. Lah jenengan boten ngetos niku. Enten opo, Nek? Ingkang anu nika. Pas begitu. Telek nggih. Ora ngono telek beketok. nah sampai ngerti ambune kok ora enak kok diambu Tak pikir-pikir kan sedih. Cobi nek kula niki. Nah, ambune napa niki? Amis. nyanyi Ya. Kok sampeyan nyanyi deh. kursine nale Kok niki karena aku bakatir halo panitia nuwun kursi tak guru karo bakatir Ah. dia nyanyi dong nyanyi mak. gulungku kursi Bosen kaya cik noto irono to labirmu lho cik nganggo laras barang kowe dhewe maju rene langsung nyanyi apa lagune Kusuma Wijaya kan tur panjenengan yo Eh. kok mau wis Nggih. Kantor jembatan panjenengan Bapak Dudi, Merah Kidul, Bapak Misran 35. Nggih. Nggih. Pangapunten nggih Pak Bu, niki jumeneng teng mriki. Wes sak penakmu. Kalau mereka dipun streaming boten iki? Nggih. Streaming ya? Nggih, streaming. Streaming. Nggih, streaming. Jadi dulu-dulu sampai sani saking dalam sepicot. Lumantar, Nggih. channel, Channel Kibrit nomor bocor ada. Dari Cek Afe Multimedia juga ada. Komplit. selanjutnya dua lagi ke sini. Ah, ini doanya Ini juga. pergaulan kula apa sinom? Sinom toh. Nggih. Nuwun sewu, Oh, kenal lo apa nggih? nggih kula waca. Nggih, monggo. Nggih. Nah, Apa? Memulai yakin merah. Terus apa iki? Kang wis mapan tepat suci lapuken ing pana raga nyebarkan agama suci
derek lampah Kanjeng Nabi manembah yang moho agung dasar rukun Islam pantilar budaya jati mangke swarga sang kiyagen anggo jaya itu mor Dumon ibu suasana. Nggih. para santri-santri sing arep nembangke iki monggo Nggih. isino Nggih. nggih rene Nggih. Ugi ngaturaken wilujeng dalu ing mirsani lewat kanal YouTube apa? Nggih. Wonten Bu Farida kang wonten Jupe mun nyimak. oke Nggih. ayo Nduk Kunjuk Bapak Jemikun Sakonto saking Balong. Nggih wonten Bapak Tubi Mirah Kidul. nang Jumikut ki aku biyen kuwenal ki ya Nggih. ngumpul ngono Nggih, terus. Kidulipun ngumpul. gitu ngumpul kan Nggih. kula lawas sih Pak Nggih. Suroso kan Jumikun Nggih. Pak Talok Nggih. Bahwa Nggih. Kang Subak Bang Abi Nggih. Trimo Ah, Kang Trimo nggih. oke Ugi. Ya, Bapak ini. ayo sing bosan lagi apa? Ah. Aja derek nek derek ngene wis mesti isone karo karwane apik. Jadi sing bosan iki mesti apik. Ah. Oh. Ah. Apa? Pos Pitonolo, itu potong Nggih. apa pos Pewarno? Iki doana kali Dio Galuh Bapak ingkang Ibu tuku loro ki Nggih, nggih. Nggih. Kula Madiun Galuh Madiun. Betul di lere padokan Mbak. oh alah. Lo Takonono kenal karo Manpi enggak? balik mati nek. Lho. Rupane koyo nom-nomane bojoku lho. Bojoku piye yo ngono nom-nomane. Bojomu bokonge gede sisih. Bokonge gede sisih sikile kiwa. Kayak lagi kumat udune. Ning tenan ono, sampane karo bojone Pak Kadir. Aduh, bojone Pak Kadir sikile kiwa kabeh. Ya, sikil oke kabeh. Oke, yuk lagune Pos Pitonolo. Ya. Kunjuk Bu Farida, Bapak Tubi, Merah Kidul, Pak Mesiran, Pak Hajo, Kunjuk Pak Galuh saking Gondang Monosari. Bapak Rohati kan saking Semarang. Semarang.
sukses kabeh. Alhamdulillah. Amin. Yes, betul aja maturnya. Mungkin kantor berkah Amin. Amin. Ya, pun sami haul. Nggih. Ki Ageng monggo jaya Nggih. utawi Ki Ageng Mirah. Kabeh diparingi murah sandang pangan. Amin. Monggo. Waranggonane penyanyine kalih pelih. Nggih. Apa Bu lagune Bu? Ya ya Bu. Ini tadi tuh. Bisa Sidorodo pokoknya pegatan kok piye? Ya, ya, sinten mulai. Nah, dulu tadi. Ya, sinten? Dulu tadi sama Pela, ya dong. Pela. Iya dong, iya dong. Ya. Sanada mas, sanada mas, sanada mas. Satu nada mas, yo. Oke. Apa genduk kontrene sanada mas, sanada kuping ku rantek budak. Maaf. Yang lagunya sama. Nggih, ngaturaken lujen dalu. Bapak Ibu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini cerita ekonomi ora. Lu pikir ini deh nanti maju. Aja wedi karo Mbak Katir gak nyokot. Cina bisa. Mbak Katir wis Cina. Oh, kadang-kadang okol. Kadang-kadang. Untung terus tak. Yes. Salam Bu, salam. Berarti kau. Kan belum foto. Nah. Nah, baru tadi. Ayo Pak. Loh, ayo nyapa. Ayo pakai Ngomong, ayo. Mengucapkan apa? mengucapkan apa? Mengucapkan selamat malam. Biar ini mengucapkan karkis sakit di pun. Lalu. Nggih. Niki Pak Katimun Brang Kidul nyuwun lagu sabar. Pak, sabar. Pokoknya orang diladeni barang ya sabar. Sabar. Sabar, sing penting sabar. Sabar, bener sabar. Sabar. Sabar gampang diucap nih, angin iso angel dilakoni. Nah, Mas Guritno, dalam anak wedok nyanyi, kula kali Bang Kadir tak mundur. Mereka, pun jam itu Pak. ya wes lo, wes pirang jam aku kenal. Kalau ketemu, Arep mundur. ya. Aku sih kerasa kok gini jadi. Lah kowe nek mau kene aku tak ada guri. Lo saya kalau ketemu Pak Jokowi. Saya sampai kene apa piye? Kene. Apa-apa pandangan cito. Alah, kari nang kene kok mangane sayur lodeh karo tempe bebek seger kuwi. Lo apa-apa sementing peniju kayak duit 300. Sopo sing arep bayari kuwi gati. Nggih. Insyaallah hajat lan niat ijab kabule para warga paguyuban Kiai Kampung Nusantara terkabul bisa menyatukan seluruh Nusantara dan bisa merawat tradisi ngurmati para kiai biru waliden mikul dhuwur mendem mikul dhuwur mendem jero sedaya kalubaran perjuanganipun Ki Ageng Mirah sedaya istiqomah lan ibadah Amin. rezekine turah-turah Nggih. saged tentrem ayem anggenipun bangun
keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sedaya pikantuk berkahipun acara malam hari ini Abang. Nggih, Mas Guritno. Nggih. Kembang nongo kembange manggis. Ngaten. Ki Guritno laris. Amin. Laris. Ya rabbal alamin. Wedang gula wadai ceret. Terus? Guritno, Ki Guritno keterimane awet. Amin. Awet, Amin. awet. Amin. Amin. Alhamdulillah. Amin. Sampai jumpa haul yang akan datang. Lagu apa duk? Sabar. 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 Silakan seperti apa? Seperti apa pada semua? Mas Kevin, Mas Richard, kita semua. langsung ngontek iki. Jeneng semaya winagya ing ngasara.